Arep ndi cepet geni ning pawon. Ya iki lho gadro kok iso. Elak pas Slendro. Slendro. Ono lho kok cara ndi. Ngeder. Iki nuansane percintaan ya. Ya ya no percintaan. Rukun Islam. Percintaan rukun Islam. Percintaan usah rukun Islam lho. Kok karo ning ngarep musala. Iya paham ngarep musala tapi nek jenenge wong gandrung rukun Islam kan tak kepeling. Lah iya padha karo ngelinge wong-wong iki aja nganti ninggalke 5 wektu. Masih yo pakai gandrung. Oh ya aja to lagu liyane to. Memanismu kang jilat alah tekan dibulan yo memanismu kamu marai memanismu kamu jiwa kenapa saya stupid dengan tresno kalian kula kakak artiku ora kena diapusi senajan to dodoku tapi nek mondol karo niki kok kurang pantes kurang ayu trek ora oleh mbak iki kan kersane kali Cayuga karo aku yo nah mondol tak goleke wanita sing paling ayu dhewe sak lingkungan kene sapa kuwi Mas artis saka ibu kota jeluk nane jeluk aku lho iki khusus aku modal lah iya enak Nyai Mah seneng artis saka ibu kota pemeran Andi pemeran Andi iki dirawuhke to mriki pemeran Andi sapa Mas ayo sebenarnya sing peran Andi pemeran Andi dhewe sebenarnya iki lah saya dapat nah gini lho lah seneng Mas ngondol ngomong pecah lho. Nek sampe ta. Mondol celuk mondol. belum kenal toh Mas tapi ya sirahe kayak sadul pit Tapi ya sirahe iki bojomu ya. Menika nikah niku garwane Cak bojomu. Iki dadi bojoku. Iya no. Nah iki judule tangga gandeng gedhe. Kok rapi iki mah. Kudu gelem kok iki gelem ora kaya tangga yo. Mak, gelem kok kowe ra iso mana. Iso aku tenan ra iso mana. Kowe kan iso mana. Aku gentol. Yo gelem ra gelem yo nang iki kok aduh. Nah, aduh tangane karo gegemi. Lah kowe aduh tanganmu kaya ngono kok Kyai Mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba wong sliramu ayu sliramu tak jak rekreasi ana pantai awake dhewe renang wong loro awakmu nganggo pakaian renang sing rupane abang guri nek gambare reyok awake dhewe renang wong loro ya ora usah aku pengen naik pantat kuwi kaya kuwi pantai awake dhewe iki ora usah ning pantai aku pengen ayo tajak ning Bengawan Solo tak ndelok modal yai sakwise awake dhewe rekreasi ning pantai awake dhewe kan capek lelah dan letih awake dhewe istirahat ning hotel pengen di hotel. Hotel iki larang. Nang gubuk sawah ae lho. Ilir-ilir. Padane ki ra modal ya sayang ya. Sayang, awake bar ke hotel awake kan lapar. Nanti kita masuk restoran kamu ingin makan apa? pengen makan seafood Aku pengen makan yapye karena makanan yapye adalah makanan kesukaanku. Aku lebih suka makan yapye. Somong ora iki. Cakep je. Cakep dosa. Asline yo yapye dosa. Nek mau sugih nek arep yapye. Cakep yo. Aku pengen cari yapye. Aku yapye iki senengku saya. Wah sugih pengen yapye. Aku pengen yapye. Ayo iki lho mangan yapye.